Para pamirsa kakung sumawon putri. Sasampunipun panjenengan sami dipun pasugata uyon-uyon. Kalajengaken beksan Ganjong Parianom. Keparenga ing mriki Sagutra Sandhiwara Ketoprak Tlaga Budaya badhe ngaturaken paraga ingkang badhe nindakaken cariyos ing dalu menika. Cunduk kalian pangriptanipun Ki Dewan Dalang Sandhiwara Ketoprak Tlaga Budaya. Ing dalu menika badhe beber setunggalipun cariyos ingkang mawi irah-irahan. Kidung Telaga Sarangan. Dewan Dalang panjenenganipun Bapak Garon Wilakso. Wontening pendapuk panjenenganipun Bapak Jaya Sudira. Ketoprak Tlaga Budaya ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Watono Hadinugroho saha panjenenganipun Ibu Titik Rahayu. Mijil saking Desa Telaga Tunggal, Kecamatan Sumber, Kabupaten Rembang. Para pamirsa kakung saha putri. Wontening paraga-paraga ingkang badhe nindakaken lelampahan ing dalu menika. Adegan sepisan nggambaraken wonten ing Kabupaten Barat Madya.
Adipati Wirang Wisangkara dipun tandhakaken panjenenganipun Bapak Darek Daryanto. Resi Wisang Waja dipun tindakaken Raka Mas Sunarto. Wontening Risang Pati dipun tindakaken panjenenganipun Raka Mas Ateng. Wontening Bapak pendek ing dalu menika amaragane dados Resi Wisanggeni. Adegan ingkang salajengipun gambaraken wonten ing Kabupaten Madiun. Adipati Brojonata dipun tindakaken panjenenganipun Bapak Sarjianto. Dening Pangeran Sulistya dipun tindakaken panjenenganipun Bapak Watana Hadinugroho minangka sesepuh Ketoprak Telaga Budaya. Dening Senopati Prasanti dipun aya-ayahi Niken Ayu Pipit Pitasari. Pakeliran salajengipun gambarkan wonten ing Kabupaten Maespati. Adipati Sidarta dipun paragani panjenenganipun Bapak Nur Zahid. Wontening garwa Endang Mustika dipun ayahi panjenenganipun Ibu Titik Rahayu. Dening Raka Mas Agus ing dalu menika amargane dados Raden Pramudya. Bapak Jaya Sudira amargane dados Patih Sindhupraja. Adegan salajengipun wonten ing Kabupaten Jagaraga. Adipati Sanggara ing dalu menika dipun paragani Bapak Garon Welaksa. Dening Patih Darmayuda dipun tandhakaken panjenenganipun Bapak Ali Sanjaya. Endang Endraswari ing dalu menika dipun tindakaken Listiana. Mban ing dalu menika dipun paragan sederek mentes. Wedening Raka Mas Kanto amaragane dados Jaka Pambudi. Rara Suli ing dalu menika dipun paragani sedherek kita Dewi Anjarwati. Adegan ingkang salajengipun wonten ing tengahing latri repat utawi dagelan minangka dados panglipur penjangan sami sederek badat saha sederek kenthi. Wara-wara biawara dumateng masyarakat Dukuhan Gagan sakiwa tengenipun
menawi panjenengan badhe ngersakaken sandiwara Ketoprak Talaga Budaya. Monggo panjenengan kula aturi manggi dumateng Bapak Sutikna minangka sekretariat Ketoprak Talaga Budaya wonten ing dusun Gagan. Sepindhah malih dumateng masyarakat Dukuhan Gagan sakiwa tengenipun mbok badhe menawi kagungan kersa badhe ngersakaken ngrawuhaken Ketoprak Talaga Budaya panjenengan saged ngubungi dumateng Mas Sutikna. Makaten para pamirsa menggah rerakiting dabukan ing dalu menika kanthi cariyos Kidung Telaga Sarangan lan mugi-mugi masyarakat Dukuh Gagan sak sampunipun sedekah bumi ngrawuhaken Ketoprak Talaga Budaya mugi kalis ing sambikala ingkang kaum tani mugi saged kathah hasil lan melimpah lan mugi pinaringan sehat lan tinebina saking balak musibah. Kita sagutrah Ketoprak Talaga Budaya amung saged ngaturaken monggo sami hamirsani ngantos titi purnaning cariyos ing dalu menika kanthi lampahan Kidung Telaga Sarangan sugeng hamirsani nuwun nuwun nuwun. Tan samrep pamoring sukma sinukma ya winarya ing sepi sinimpen jroning kalbu
ning warana layap-liyap pengah luyap pindha pesating sumpena sumusuping sumusuping rasa jati Raden Risangkara saka Barat Madya. Oh. Raden Risangkara. Saka karbu kepengin ngalap patining calon garwaku Kang Mas Sulistya. Prasanti. Ngono. Kowe ora usah melu cawe-cawe perkara iki. Mung aku kepengin patine Raden Sulistya. Risangkara, lho kok kepenak tembungmu. Aja melu cawe-cawe bab perkara iki. Kalamun to Kang Mas Sulistya tumekaning pati, sapa sing bakal kelana? Ora liya ya aku. Mbakku calon garwane Kang Mas Sulistya. Jeneng calon kuwi durung mesti bisa kelakon dadi bojone karo Raden Sulistya. Dadi kowe duweni pinemu sing kaya Iya. Raden Risangkara. Senajan to kowe ngalap marang patining calon garwaku, aku kemu dadi pepala. Kaya ngono? Yen pancen niat lan setiamu kaya ngono, tak katutke dosamu. Tak kira kalau untuk ngaku atas sing balung. Tidak, betul. Kaluwian tok-tok kenyang kene Prasanti apa Raden Risangkara Iki kaya ngono. Blake dadamu sing wong apa entek-entekane kuwi kantoko mergo kena srempetane Aji Pamungkas. Prasanti
yen aku nyawang karo pasuryanmu kaya ngeman. Mumpung kowe kuwi kang toko nyang kene, kowe bakal tak prawoso. Pawongan. Sopo kowe? Wani nendang karo aku kapur arep mrawoso karo bocah wadon. Wanoke aku Joko Pambuti. Kapernapa kowe karo Prasanti, Joko Pambuti? Aku raden jeneng ora yen karo wadon kae. Nanging tumindakku wis ndas. Ndas karo bocah parang bocah wadon. Mulai kono ning pengarep aku. Oh. Joko Pambuti, yen pancen kowe dadi pepalangku nyang papan kene, mulu bakal tak sirnake kowe. Ayo. Maju ketelingan. Yen to tandingan atos sing bareng kandhane kowe. Tak kira wae ana kabeh. Dropo karepe Joko Pambuti? Yen pancen kowe duwe ajing jaya kawijayan. Tapak ing papan. Semuanya waro omonganmu, aku ngerti dhewe. Kowe arep tumindak sing ora sak mestine karo Prasanti. Ya ora gelem aku, apa yo pating papan. Oh. Tumindakmu wis nyalai. Tindakku nyala. Pancen aku ora tumindak apa-apa karo bocah wadon. Ora tumindak apa-apa. Kowe wani cedak karo Prasanti, monggo Prasanti calon garwaku. Oh, jebul kae calon garwamu. Kowe ora ngerteni yen to calon garwamu kae ditunjak marang bocah lanang. Iki omonganmu Pancen bener banjur aku kan paring pitulung karo pancen kepepeten kahanan. Tumindakmu Kang Cumantaka, mulo. Aku ra rilo. Romong sama pilani dadaku. Mulo, ayo. Aku janur papan kini. Kowe apa aku kang tumeke mati? yen pancen kowe ngono wis mbok karepake ayo maju lagi. bocah bagus iki arep dijamah marang sliramu.
lagumu yu. Kang Mas Sulistyo. Mangke rumiyin jika. Kula kemutan. Kala wau salebetipun panjenengan menika mahat ing asampun. Tegesipun panjenengan menika semedi. Bener. Kula kadhawuhan ingkang supados jagi dumateng panjenengan. Iya, terus Nanging dereng kemawon wonten karampungan. Menika wonten dumuginipun kalimat ingkang nami Risangkara. sawising aku mempun semedi ana pawongan kang jeneng Risangkara. Injih. Terus Menika sedyanipun menika badhe nglimpe dumateng panjenengan. Saklajengipun piyambakipun menika saged kula tendang. Nanging saksampunipun ngaten Kang. piye perasaan? Menika janjon kaliyan kula. Saklajengipun menika kula sampun boten mengantos menapa-menapa Kang. Jagat kula menika sampun weteng Kang. Dadi pawongan iki arep menehi pitulungan karo kowe. Kula menika dereng mangertos sinten kalimat menika Kang. Gus. Apa bener kabeh ucape Prasanti man? Menika leres. Aku sampeyan kalian nedha nrimo matur nuwun banget marang kowe sing wis aweh pitulungan marang Prasanti. Sapa jatine? Sapa kang dadi anak? duwanake kula menika Joko Pamuk. Joko. Lajeng panjenengan menika sinten? Aku Raden Sulistyo, Raden Sulistyo. putra ing Kabupaten Tegal. Joko Pamuk. Abi, Kalamun to kaya ngono, aku nilake matur nuwun banget. Mbok menawa ana kowe, wis mesti wae aku tumekaning pati Joko Pamuk. Prasanti, Prasanti, Prasanti. Sik to. Terus pundi to? Kene kok ana aku lho, kok dumuk. Kok aku sing didumuk. Jenengan menika dos pundi to? Tak mesakake to Kang Mas. Kala sampun jenengan jenengani ra inji to, lan dari kula nyuwunke pangapunten Aku ngerti Prasanti. Lah inji kula badhe nyuwun pangapunten lan piye? Pak Budi, menehi pitulungan karo aku. Lah inji menawi to boten ngaten, menawi to boten wonten Joko Pambudi menika, kula sampun pejah. Panjenengan boten saged nyawang kaliyan. Nang ora ana piwarsa Prasanti. Lah inji kedahipun ngaten pramila saking menika Kang Mas. Kula badhe ngrembakan menawi kaliyan Joko Pambudi menika inji. Panci digajar kok iki to. Joko Pambudi, monggo mergo aku iki wis katetangan gedhi Kang. Tak kukur tenan kowe. Prasanti. Tulung menika sampun dados kewajiban. Sunane Pak yo ora kaya ngono to. Mergo aku iki wis kapetangan budi njur sesuwe apa? Ti. Aku iki kok anggap obat nyamuk ta apa? Kang Mas. Piye? Panjenengan menika wonten menapa sejakipun kok nggih nesu? Sing ditulungi ra aku. Injih panjenengan kula injih dipun tulungi lho Kang Mas. Nanging sing duwe masalah apa perkara mar aku. Lah sing ngomong ya aku kok wis sing nucut ae tak bagus. Nggih. Panjenengan kok sujono kaliyan kula ngaten to. Ora sujono. Ana nggih. Tak urusane. Pak Budi. Sawise kowe menehi pitulungan marang aku nedha trima banget marang kowe. Dening ing Kabupaten Medion iki butuhake kanoman supaya kowe. Kowe wis menehi pitulungan karo aku. Upama kowe tak jak kundur ing Kabupaten Medion bakal isunake ganjaran marang Kanjeng Rama kaya piye? Nuwun sewu nggih. Yang sampeyan menika enten kalih bacaan. Wong menehi pambiyan kaliyan ana rong perkara. Apa wae, Pak? Menika sampeyan ingkang kawa pabrik lan kawa pabrik.
Njur pambiyantumu marang aku lan kabu pambat iki piye? Kula paring sabiyantu kanggo ten momo pamit. Loh, Pambudi! Pambudi! Coba pambudi menika. Jeneng menika ajri kalian jenengan, Kang. Prasandi. Rumangsa gelo jroning batinku lan atiku. Lajeng kados pundi, Kang? Saupama ing kabupaten Kedhiyon mau ana pambudi liyane tak kira bakal kukuh lan sentosa nyabaten. Ajeng kersa panjenengan. Mas Andi. Oleh becik ayo kondur ana ing kabupaten Kedhiyon. Monggo perkawis menika dipun aturaken kemawon. Ya, ayo. Monggo Panjenengan paring dawuh dhateng ingkang kadang. Iya. Menawi panjenengan menika badhe ngudi kula sedanipun Kanjeng Rama Hendrakesuma. Iya bener. Saking tiyang-tiyang saking Putat Slawe. Iya. Lajeng kados pundi punika? Menapa sampun kasembadan? Yai Risangpati kabeh mau tinemu cabar wurung. Sakwise pun Kakang wis mangerteni cetha yen pawongan mau kuwi siswa saka Padepokan Purat Slawe arep tak jojok karo gaman. Ora ngerti sangkan paraning dumadi ana pawongan kang awujud putri nendang marang pun Kakang kang aran Prasanti. Prasanti nendang lawan Kakang. Iya. Lajeng pepuntone kados Puntone pun Kakang tanding karo Prasanti. Nganti pun Kakang gunakake Aji Jaya Kawijayan. Satemah Prasanti. Kantoko. Yo arep tak prawoso. Oh, ajeng sampean prawoso. Arep tak rasake kaya ngopo madune. Ana pawongan bocah saka desa nendang karo pun Kakang. Sakwise ngono bocah wadon Prasanti. Kantoko lajeng badhe panjenengan prawoso wonten bocah nem-neman saking dusun. Nendang dumateng sampeyan. Bener. Sinten Kang Mas? Ora liya Joko Pambudi. Joko Pambudi. Lajeng satemah pun Kakang tanding gelut karo Joko Pambudi ora kuwowo. Kakang ora kuwowo. Malah kapura nyabarake nggonku arep mrawoso karo Prasanti mau. Di Sang Pacar. Ana Kamangka iki wis adoh lor kidul. pancen kaya ngono Kang. Muluk. Ora ketangkap piye. Bareng-bareng ngupati njur kaya kepiye. Ora ringkihe ora. Enten opo Kang Mas? Di. Iki kan tengah alas. Menika wonten tengahing alas.
bebasan alas gigung liwang-liwung jalma mara jalma pati sapa menungso kang tumeka nang kene mesti bakal tumekane pancen engko ana swara lagi suarane wae wis gawe gregeting atiku ndae po karamun ngerti prawane bocah iku mau bareng-bareng dicedhaki nang kono wae digoleki wae nang endi bapake Ya Mas, ya Rek, ya Mas. bocah wadon jebul kowe to. Ora ngira babar pisan. Yen ana tengahe alas sak ngisoring puntuk aku keprungu swara kang endah kaya-kaya nggawe gregeting atiku. Ning bareng tak cedhaki jebul kuwi bocah wadon. Bocah wadon, sapa tenane kang dadi jenengmu? Dipun tepungaken kula Rara Sundi. Rara Sundi. Enci, Bocah saka ndi? saking dusun Tlaga Sarangan. Bocah saka Tlaga Sarangan. Lajeng panjenengan niku sinten? Oh iya. Nganti lali. Ya, Rara Sundi, yen pancen kowe Sukya Mastani, ya aku iki Raden Risangkara saka Kabupaten Barat Madya. Aduh pangapunten Ki Prabu. Kula menika sampun boten nggih traksira boten panjenengan. Rara Sundi, ya kene sawise aku mblakake yen aku Raden Risangkara saka Barat Madya ndur kowe kanthi tembah apa sing kok karepe? Bapak niku bocah saking dusun, meniki mawon panjenengan niku nggih tasih pengalaman kula.
Sundi, senajan kowe bocah saka desa, njur aku sesembahan ana ing Kabupaten Barat Maju. Ning aku ora bakal bedakake pangkat derajat bondo lan turun. Mula ati kok. Mangke dene kumaran. Ora, aku ora malat. Sampun dipun keparingan sih. Rara Sundi, ya sing gedhe pangapuramu. Aku mau kepengin takon. Kowe kanthi kaijinan njur sesekaran apa maneh suaramu kuwi uga apik. Penjam niku ampun ngantos ngalembono kakek. Ora, aku ora ngalembono karo kowe. Ning kabeh mau kasunyatan Rara Sundi. Ya kene kowe kaijinan ana ing papan kene. Papan niku sampun paklinanku. Menawi kula niku sregi kutip ati kula, niki mawon kula tumuju wonten papan mriki. Kula kulino ngidul. Ya kene ora karo bojomu utawa calon bojomu utawa bapakmu. Lah kok bojo, lah kok bapak ibu, kula niku ambur kanginan. Boten dadi bapak, boten dadah ibu. Napa malih bojo? Kula dereng gadahi, ugi pacangen dereng gadahi. Dadi kowe bocah lolo Cih, tanpa dongko, tanpa tae payang ya kados mekaten Raden. isih prawan. Kula taksih lambat. Yen ngono padha karo aku. Panjenengan? Aku goseh Joko Rara Sundi. Oh, panjenengan niku tasih Joko. Rara Sundi, Kados pundi? sawise aku nyawang praupamu, senajan kowe bocah saka desa, ning kaya-kaya Rara Sundi, kowe kang bisa nggugah rasa atiku. Satemah aku duweni rasa seneng karo kowe. Gelem kowe Rara Sundi pinangka dadi bojoku. Mengkone bakal tak boyong ana ing Kabupaten Barat Maju. Ning papunten Ji Raden. Imanipun kula niku mboten gadhe raos tresna dhateng panjenengan. Mergo durung kelakon, nang wis kelakon mbok menawa kowe bakal seneng. Ning ati kula niku tasih sepi. Bapak menika priya, kula dereng remen gadhahi bojo. Rara Sundi, ya kene kaya ngono kamangka aku wis kapiluyu kayuyun karo kowe. Nganti aku nembung tresna karo kowe. Boten. Kula badhe mantuke mawon. Sih. Aja kesusu bali. Lah pripun? Kula niku mboten gadhahi raos tresna dhateng panjenengan Raden. Mau kowe ngarep yen kowe ora dongko ora kayang, kowe menungso kang kabur kanginan. Yo kene dadak kowe kuwi matur yen arep bali. Lagi pripun malih yen to panjenengan niku tansah ngendika Rara Sundi, boten. aku ngerti. Mbok menawa kowe wedi mergo aku ketulungan pangkat lan derajat, kowe bocah desa, bebasan cecak watu ning adoh karo ratu. Mula, Rara Sundi, imbang ana katresnan. Rara Sundi, gelem apa maneh? Gelem apa? Ampun Raden.
saya suwe saya teko. Ning yo kene kowe tak. Apa kekuranganku? Apa aku kurang gagah? Apa aku kurang bagus? Boten Raden. Boten ati ki semenika panjenengan kirang gagah, kirang bagus. Ning batus kula boten saged dipun peksa. Nanging Rara Sundi Dipun malih. wis ora kena dipenggak maneh kalamun aku seneng karo. Apa aku tidak kasar karo? Ampun Raden. Kula aturi panjenengan Yen wae. kowe mau kudune gelem. Boten. Gelem kok. Boten. Gelem kok. Gelem kok. Weh. Ora main. Mergo Rara Sundi kae bocah saka desa. Sadasa prawan sekali. Rara Sundi. Mentelung kabutan gelem. Merukyung kesripet pincu. Tantara kaya ngop. Tau ya. Panggotenipun nggih di sana. Kula niki ngantos mlayu-mlayu niku boten ateges dipun oyak kalih kewan niku boten. Nanging kula wau dipun oyak kalih pawungan saking Barat Madya. Piyambakipun badhe nggih Rasa Tresna, napa kula menika badhe dipun prawosa. Kowe arep prawoso. Apa ya pawongan kae sing ngoyak marang kowe? Niku tasih. Sopo? Ditemupi Raden Pamudya. Raden Pramudya. Saktenane kowe sapa ngerti kowe tumeka ana kene? Sapa sing dadi aran Raden Risangkara saka Kabupaten Barat Madya. sediamu teko muka kene ana sedya? Ora-orane Raden Pramudya mesti kowe wis diwaduli karo bocah wadon kae. Kuwi to. Kowe teko ana papan kene ngoyak marang pawongan Ora Tawak keliru. kuwi. Iya. Ateges apa sing tak pirengke bener kowe kepengin ngapik bojo karo Iya. Rara Sundi. mangerti yo. Ing kene sing dadi kepalamu ora sapa-sapa, Raden Pamudya. Raden Pramudya yen pancen kowe sabiantulan paring pitulungan karo Rara Sundi. Ateges dadi palang mulung nang kene kowe pepatasir. Pilih. Ora bakal mundur jangkah lawan kowe. Bakal tak kukuhi. Kakek. Waduh. Waduh, tegelan.
takon karo kuwi. Jenengmu sapa lan saka ngendi? Dipun tepungaken Iya. Raden. Kula Lara Sunti saking dusun Tlaga Sarangan. Tlaga Sarangan. Ji, Nganti kowe kok ana ing tengah alas kawijenan. Apa ya kowe iki ora duwe bapa, ora duwe bojo, apa bojomu makarya ana ing kaya ngono? Raden. Iya. Punten dalem sewu. Kula menika boten gadahi bapa, mugi boten gadahi piyung. Kula kabur kangge. Kang Kula tasih lambat. isih kenyang Ji, lajeng panjenengan menika sinten, Raden? ditepungke. Aku Raden Pamudya saka Kabupaten Maespati. Raden Pramudya. Yen mekaten Raden Pramudya, kula nilakaken beng panuwun dhateng panjenengan. Jalaran panjenengan sampun paring pitulung dhateng panjenengan. Menawi boten wonten panjenengan kados pundi mangke kula? Wis jamak lumrahe. Wong sing ditulungi kuwi ngaturake. Ngatur nuwun wis jamak lumrahe. Lara Sunti. Ananging ing kene sakwise aku mangerteni pasuryamu kang endah sulistya iwarna. Kadudut rasa ana ing sakjroning atiku. Saktenane aku seneng karo kowe, Rasul. Raden Pramudya, Lara Sunti. punten dalem sewu. Kula menika bocah saking dusun. Panjenengan menika kok ngendikanipun gadhe raos dhateng kula, gadhe raos tresna dhateng kula. Menapa samangkenipun panjenengan menika boten getun ing tembe mburinipun. Lara Sunti. Sanajan kowe wong desa bebasan adoh raja cerak karo aku. Ananging yen atiku wis duwe rasa tresna karo kowe. Tak kira wae kang bakal kawin. Balik kowe bakal tak jaluk papan kene. Aku kepengin njaluk pawang suwan.
Papan Sumaran babakan perkara padha. Bisa menika puter Malendra. Ya. Dene kalih kula. Kula niku tiyang kabur kanginan boten gadhah bapa lan piye. Menapa mawon pinjenengan boten ditone niruripun. Ora sunti. Ing papan kene aku bakal sumpah marang Jawata. Yen aku ora bisa kegandengan selawase marang Rara Sunti pilih kakukut jagane Pramuja. Raden Pramuja. Rara Sunti. Semanten ugi kula rati. Kula sampun kebacut tresna dhateng panjenengan. Itu kula pinjam boten boten saged gesang bebrayan kalih panjenengan. Kula entengke pati kula Raden. Kalau boten saged pepisan kalih panjenengan Raden. Rumoso bombong rasane aku Bahayu. Sakwise kowe ngandhake sing kaya mengkono. Saiki ayo padha munggah ana ing Kabupaten Maespati. Bakalan kukondo Partai Bromo. Yen aku duwe Ora tampa musuhku.